Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlillahu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وعلى آله وصحبه أطهار. أما بعد. Hadratul Muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh, para pinisepuh, para asatid, asatidzah, wabil khusus panjenenganipun Al Habib Abdullah Bafaqih lan Ustadz Faisal ingkang estu-estu kula hormati. Hadirin hadirat, para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin, kita kaliyan Allah Subhanahu wa taala dipun takdiraken saged rawuh wonten majelis ingkang kula yakin penuh dengan manfaat lan barokah. Keranten majelis ingkang kados mekaten iki majelis ingkang saged ngilangi sial. Majelis ingkang saged ngilangi keelekan, ngilangi fitnah, lan ngilangi laknat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Keranten donya saisine termasuk menungso niku dipun laknat kaliyan Allah taala, dipun tebihaken saking kesaenan, dipun tebihaken saking rahmati Gusti Allah. Amin. Wonten setunggalipun hadis saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha." Donya niki mal'unatun, dipun laknat kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Dipun laknat niku artine dipun tebihaken saking kesaenan, dipun halangi saking rahmati Gusti Allah. Wa ma fiha mal'unun wa ma fiha, dan apa saja yang ada di dunia termasuk menungso nggih dipun laknat kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Lah, supaya laknat niku ilang, maka illa zikrullah, kecuali wong-wong sing eling maring Allah Subhanahu wa taala, wa alimun wa muta'allimun, lan wong sing alim lan wong sing sedang belajar. Itu dua itu yang hanya bisa menghilangkan laknat dari diri kita. Satu, zikrullah, zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala, baik zikir kelawan lesan maupun zikir kelawan ati. Wau sampun diwaos Ratibul Haddad. Masya Allah, niki wirid sing paling jos nih, paling hebat. Di dunia Islam ada tiga wirid niku yang paling terkenal. Satu, Dalailul Khairat, yang kedua Hizib Nasor, yang ketiga salah satunya niku Ratibul Haddad. Salah satu manfaat, salah satu hikmah. Yang pernah didawuhkan, yang pernah diucapkan oleh Sohibur Rotib. Niku Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad nate dawuh. Lan dawuhne Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad niki biiznin ilahiyyin, dengan seizin Allah Subhanahu wa taala. Artosipun niki pun jadi jaminan bagi pengamal rotib hati. Ya nopo dawuhne Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad? Beliau mengatakan, "Man wadhaba ala qira'ati hadzal ratib razaqallahu husnal khatimah." Man wadhaba, barang siapa yang ajeg, yang istiqomah, yang terus menerus membaca hadzal ratib, ratib ini ratib Haddad, razaqahullahu husnal khatimah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kemudahan bagi orang tersebut mati netepi iman Islam husnul khatimah. Ini jaminan yang paling hebat, jaminan yang paling besar bahwa pengamal Rotibul Haddad dipun suwunaken kaliyan Sohibur Rotib bahwa matinya dalam keadaan husnul khatimah. Man wadhaba ala qira'ati hadzal ratib razaqahullahu husnal khatimah. Niki yang pertama, kehebatannya Rotibul Haddad. Kenapa? Karena di dalam rotib-rotib, zikir-zikir rotib itu banyak sekali di antaranya kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dimatikan husnul khotimah. Salah satunya, "Ya dzal jalali wal ikram amitna ala." Niku diulangi ping 7, liyane ping 3, ping 3, ana sing ping 4, kecuali niku diulangi ping 7. Kenapa? Karena alidzu biyadzal jalali wal ikram. Merengeklah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mintalah dengan sungguh-sungguh, dengan merengek kepada Allah taala apa? "Amitna ala dinil Islam." Gusti, kula sampean pateni ing atase agama Islam. Artinya matinya tetap membawa kalimat la ilaha illallah. Iki istimewa. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal." Barang siapa yang akhir hayatnya ditutup dengan ucapan la ilaha illallah dakhalal jannah, maka orang itu akan masuk surga. Mboten delok dosane akeh apa titik. Kelakuane apik apa elek, mboten. Pokoke akhir hayatnya ucapan terakhir adalah kalimat tauhid la ilaha illallah, jaminane dakhalal jannah, masuk surga. Niki termasuk kehebatan Rotibul. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Wau sampun diwon waos selawat, zikir lan sak litu-litunipun. Para ulama sampun dawuhaken, "Waqad ittafaqal ulama anna jami'al a'mal minha maqbul wa minhal mardud." Para ulama sampun sepakat. Sepakat napa? Bahwa semua amal manusia, amal ingkang kita lampahi arupi zikir, salat, sedekah lan sak litu-litunipun, minha maqbul wa minhal mardud. Di antaranya ada yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lek pancen nglakonine bener, lek pancen nglakonine ikhlas krana Allah taala, dipun drami kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Wa minhal mardud, dan di antara amal itu juga ada yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Illa sholata ala nabi, kecuali maca sholawat lan Kanjeng Nabi, fa innaha maqtu'un biqabuliha. Maka dipastikan bacaan sholawat itu pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tasyrifan wa takriman. Tapi sholawat kita dipun trami niku takriman lin nabi, krana Gusti Allah hormat dumateng Kanjeng Nabi. Kok umpama mboten enten Kanjeng Nabi, dereng tentu. Tapi karena Allah Subhanahu wa taala hormat dumateng Kanjeng Nabi, maka sholawat. yang kita baca maqthu'un biqabuliha, pasti dan pasti diterima. Wala yubtiluhu riya, dan solawat tidak bisa dibatalkan pahalanya meskipun mocone niku ambek riya, ambek pamer. Niki hebat ya solawat. Dan ibadah-ibadah lintunipun kita riya dipun tolak kalian Allah Ta'ala, tapi solawat mboten. Wala yubtiluhu riya, tidak bisa pahalanya itu dibatalkan hanya karena sebab riya. Kula badhe cerita. Setunggalipun wekdal Siti Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah niku salah setunggal garwane Kanjeng Nabi. Fi waktu sahar, pada waktu sahur menjelang subuh, lek singen mboten padhang kaya ngenten iki, mboten enten lampu. Lampune nggih oblik cilik pojok omah ngoten niku. Siti Aisyah niku jahit klambine sing bedah. Pada saat asik-asik tengah-tengah jahit ngoten niku, lampu yang kecil itu padam. Pet pun weteng, kemudian jarum yang dipegang jatuh. Digerabak, digoleki mboten ketemu-ketemu. Jarum cilik di jero kamar sing peteng. Niku dipun goleki kali Siti Aisyah mboten ketemu, susah. Ya apa iki, golek sembayang, klambine wis kadung bedah. Didondomi dome lugur, kadik waktune peteng, lampune mati. Ketika Siti Aisyah gelisah seperti itu, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masuk ke dalam kamar. Lah, ketika Kanjeng Nabi masuk ke dalam kamar, maka kamar itu menjadi terang benderang ka'annahu fi awani zuhur, seakan-akan waktu zuhur padang. Kenapa? Karena sinar wajahnya Kanjeng Nabi. Napa? Karena Kanjeng Nabi khuliqa min nuri. Kanjeng Nabi itu dipun ciptakaken saking nure Gusti Allah. Sehingga badane Kanjeng Nabi nggih bersinar. Makanya Kanjeng Nabi niki lek melampah waktu awan mboten enten ayang-ayangane. Napa? Sengenge kalah padang kalau Rasulullah. Khuliqa min nuri. Oleh sebab itu setunggal ulama mengatakan kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Kullu baitin, setiap rumah, anta sakinuhu, yang engkau Rasulullah bertempat di situ, laisa muhtajan ila suruji, maka rumah itu tidak butuh lampu. Napa? Krana padange Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dipun ciptakan min nuri, saking nure Gusti. Lain kita anak putune Nabi Adam selain Kanjeng Nabi Muhammad dipun ciptakan saking min tin, saking dut, saking tanah liat, sehingga masih pun adus ping 5 bolote nggih ono. Apa dasare pancen lemah. Masih wadus disabuni nggih ono mawon bolote. Lah, ketika Kanjeng Nabi masuk ke dalam kamarnya Siti Aisyah, maka kamar itu menjadi terang benderang sehingga langsung kelihatan jarum yang kecil yang dicari susah payah itu langsung ketemu. Lah, iki pengen dijupuk. Setelah itu Siti Aisyah itu terbengong. Loh, Masya Allah, wajah Kanjeng Nabi seperti itu. Ma adwa wajhaka ya Rasulullah. Alangkah cemerlangnya, alangkah padangnya wajahmu wahai Rasulullah. Sampai Siti Aisyah niki gumun. Kanjeng Nabi jawab, "Naam, iya. Wajah saya memang padang, wajah saya memang bersinar, tapi wailun liman lam yarani yaumal qiyamah." Celaka. Celaka bagi orang yang besok di hari kiamat kok mboten saged mirsani wajahnya Kanjeng Nabi. Kok kaget Siti Aisyah. Innalillah. Jangan-jangan saya ini. Nggih. Wong niku lek apik atine mesti balik nang awake dhewe. Jangan-jangan saya, mboten mboten kancane mboten. Jangan-jangan saya yang besok di hari kiamat tidak bisa melihat keindahan wajahnya Kanjeng Nabi. Akhirnya Siti Aisyah niki tanglet. Wa man lam yaraka ya Rasulullah. Sinten, Kanjeng Nabi, sing mboten saged ningali keindahan wajahmu besok di hari kiamat niku sinten? Kanjeng Nabi menjawab, al-bakhil. Yang tidak bisa melihat wajahku adalah orang yang bakhil. Napa bakhil? Mau pedhit. Niku sing mboten saged ningali wajah Kanjeng Nabi. Siti Aisyah dereng dong, sapa sing bakhil niku? Waman bakhil ya Rasulullah? Orang bakhil itu siapa? Alladzi dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Orang yang bakhil, orang yang medit nggih niku wong ketika di situ ada nama Muhammad disebut tidak membaca sholawat. Itu adalah orang yang bakhil. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku wong sing bakhil. Ana jenenge Kanjeng Nabi disebut, tapi kok mboten tumut sholawatan. Itu adalah orang yang besok pertanda orang itu tidak mendapatkan syafaat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena syafaatnya Kanjeng Nabi tidak hanya di yaumul mahsyar, tidak hanya di siratal mustaqim, boten, tapi sampai umat sing wis mlebu neraka dipun syafaati kali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dicemplungi neraka niku. Nggih. Keranten napa? Keranten Gusti Allah pun kadung dawuh wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Wahai Muhammad, sungguh aku akan memberikan apa saja kepadamu asal engkau ridho, asal kamu seneng, asal kamu ridho. Pokoknya apa sing mbok jaluk tak kei. Pokok atimu Muhammad dadi seneng, dadi ridho. Lah kok jawabnya Nabi Muhammad ya napa? Ya Rabb, wallahi la arda law anna ahadan min ummati finnar. Ya Allah, demi Allah, saya tidak ridho kalau satu saja umat saya tersisa di neraka. Itu hebatnya Kanjeng Nabi, ya. Jadi Kanjeng Nabi nggak ridho salah satu umatnya di neraka. Kanjeng Nabi nggak digoleki kami Kanjeng Nabi. Diubek neraka niku digoleki, pokoke kok atine niki enten syahadate pasti dientas kali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya sahabat, rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Pada hari itu orang-orang kafir itu ingin biyen melbu Islam ngono masih elek-elek, masih tukang maksiat, masih ibadah mboten sempurna, tapi pokoknya Islam pasti oleh syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niki kehebatannya sholawat. Setunggal malih. Besok wonten dina kiamat Allah Subhanahu wa taala maringi keistimewaan dumateng Nabi Adam. Nabi Adam niku dipun paringi tahta singgasana di aras. Dari tahta singgasana itu Nabi Adam bisa melihat semua anak cucunya, ono sing mlebu swarga, ono sing mlebu neraka, niku Nabi Adam ketok kabeh. Nggih. Ketok kabeh, iki ashabus syimal, golongan kiri mlebu neraka, ashabul yamin, golongan kanan mlebu neraka. Lek umate anak turune Nabi Adam mlebu swarga, Nabi Adam seneng. Lek enten sing mlebu neraka susah. Lah, pada suatu saat Nabi Adam niki di tempat yang dihormati itu, di tempat yang sangat terhormat, ketok salah setunggale umat Kanjeng Nabi Muhammad dipun eret-eret malaikat, kajenge dipun lebetaken neraka. Yang paling penting ini. Kata wonten salah setunggale umat Kanjeng Nabi Muhammad itu dieret-eret malaikat dumateng neraka. Ngoten niku malah Nabi Adam kaget, langsung ngadeg, langsung bengok nang Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Muhammad, ya Muhammad, diceluk Kanjeng Nabi. Wahai Muhammad, delok niku, salah satu umatmu mau dimasukkan ke dalam neraka oleh malaikat. Ngoten niku Kanjeng Nabi langsung bebetane niki dirapeti, dipelayoni ambek Kanjeng Nabi. Stop malaikat, stop. Stop dulu. Mau dibawa kemana? Ke neraka, Kanjeng Nabi. Ini umat saya, iya. Meskipun umatnya panjenengan, tapi dia nakal. Sembayang subuh niku lek gak jam 7 mboten tangi ya. Poso Ramadan niku dipek awale ambek akhire tok. Wong iki. Maka orang yang seperti ini berhak untuk disiksa ke dalam neraka. Tapi kan ini umat saya, iya meskipun umatmu. Karena amal jeleknya lebih banyak. Wa may ya'mal mithqala apa? Wa man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatir radiyah. Kalau timbangan amal baiknya itu berat, maka fa huwa fi 'ishatin radiyah. Dia di dalam kehidupan yang diridhoi, gini itu swarga. Tapi wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Tapi lek timbangan amal apik ini titik, maka tempatnya adalah neraka hawiyah. Pun saniki ditimbang ae jare Kanjeng Nabi. Coba aku kepingin roh amale ya apa umatku iki. Ditimbang kali malaikat, ternyata betul. Langsung sing amal elek niki ngejlok. Jelek ngeten. Dadi sing apik ana ndukur, mboten enten apike blas. Sing elek ka'amsalil jibal, kaya gunung. Lho, niki Kanjeng Nabi umat sampean. Ngeten iki umat Kanjeng jenengan niku akhir zaman niki akeh maksiat, maka dia wajib masuk neraka. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala, Kanjeng Nabi Muhammad dawuh. Tapi lah Gusti Allah wis kadung dawuh. Ya napa dawuhne Gusti Allah? Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Saya ndak ridho kalau ada satu umat saya masuk neraka. Tapi kan Kanjeng Nabi niku wonge kan rasional. Harus baiknya lebih banyak. Padahal eleke sing luwih akeh. Akhirnya oleh Kanjeng Nabi diambilkan satu kertas kecil dari sakunya. Wes iki dikei kertas cilik, ditimbang sing napa, mizan, timbangan sing bagian amal apik dekek. Bleng. Lho, dosa sing ka'amsalil jibal niku kalah musuh kertas kecil yang ada di timbangan itu, langsung balik sret gitu. Jadi timbangan mizan niku lek kita kepingin ro kaya timbangane emas niku lho. Enten napa, piringane kalih ngoten. Sing kiri berarti dosa, sing kanan berarti ganjaran. Setelah dikai niku kertas alit kali Kanjeng Nabi, ternyata yang apik niki antep. Berarti sing elek ana ndukur. Lho ya napa, malaikat? Iki kan wis apik akeh iki. Akhirnya apa? Ngelek ngene. Maka orang itu namanya syafaat. Orang yang mestinya sudah berhak masuk neraka, tapi oleh Kanjeng Nabi dikai syafaat, dibelani ambek Kanjeng Nabi sehingga masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Lho ngoten niku wong niku takon, "Jenengan niku sinten?" Lho ngoten dari Kanjeng Nabi. "Jenengan niku pawongane kok nggo kuanteng gede dhuwur, jenengan niku sinten kok nulung kula?" Gak ero ta. "Mboten. Aku iki sing jenenge Nabi Muhammad." "Wah nggih lah, kula lahir tahun 2000 hari ini. Mboten kenal. Aku iki sing jenenge Muhammad, nabimu." Lah terus secari kertas kecil niku napa? "Itu dulu kamu pernah bersolawat kepadaku dan itu saya catat. Ya. Kamu dulu pernah bersolawat kepadaku dan itu saya catat, pada saat saya membutuhkan untuk memberikan pertolongan, itu yang saya pakai." Jasmani kita, badan kita niki kuat, nggih dikai manganan sing sehat-sehat. Kok pecel, soto, rawon. Niku nggarai raga sehat. Rohaniah nggih nggadahi panganan, napa panganane? Ilmu. Nggih. Al ilmu ghidhaul qulub. Ilmu adalah makanannya hati. Oleh sebab itu semakin banyak ilmu yang dimiliki, maka hati seseorang semakin kuat. Kenapa? Karena makanan hati adalah ilmu. Makanya kemudian para ulama nyontohaken lek enten wong loro 3 dina mawon mboten dikai ngombe, mboten dikai mangan, mboten diobati. Mati. Nggih. Enten wong lara niki mboten dikei mangan, mboten diobati, mboten direken. 3 hari tidak dimasuki apapun. Nggih kira-kira tambah 6 tambah mati. Jasate niki mati. Wa kadzalika ruh, begitu juga ruh. Apabila orang itu 3 hari tidak menerima tambahan ilmu, maka hatinya mati. Kalau hatinya 3 hari saja tidak kemasukan ilmu, maka hatinya mati. Lah, matine hati luar biasa, iso dadi atos. Atine iso dadi hati sing atos. Dan hati yang paling jauh dari Allah Subhanahu wa taala adalah hati yang keras. Inna ab'adal qulub indallahi qalbul qasi. Sesungguhnya hati yang paling jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Mboten enten nyambunge blas nang Gusti Allah. Mboten enten nyambunge blas nang Rasulullah. Apa? Hati yang keras. Kenapa hati bisa keras? Karena tidak ketambahan ilmu. Oleh sebab itu, lek kepingin atine niki kuat, maka ilmune nggih kudu kathah. Lah, ilmu kudu kathah niki mboten saged kecuali ngaji. Lek mboten ngaji mboten saged. Sing nomor 3 nafsu. Nggih. Nafsu niku nggih ana panganane. Napa pangane? Hawa. Hawa nafsune, kesenengane. Maka kalau kesenengan duniawi kita terus kita lakukan, nafsune tambah seneng. Mangan seneng, diakehi nafsune tambah kuat. Nggih. Ngluyur ngalor ngidul sing enak-enak, nafsu niku kok terus dilampiaskan, maka nafsunya semakin kuat. Makanya kemudian untuk supaya nafsu niku mboten kuat, agama majibaken wong poso. Nggih. Lah, lek wong poso niki semua hawa nafsunya terkendalikan. Mangane terkendalikan, ibadahnya terkendalikan, maksiatnya terkendalikan, sehingga nafsunya menjadi lemah. Niki. Hadirin hadirat, para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Setunggal pun niki terakhir, kebengen ya. Pentingnya ngaji. Nggih, pentingnya ngaji. Karena napa? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Imam Ibnu Ruslan di dalam kitab Zubat nyebutaken kata. Wa kullu man, setiap orang, bi ghairi ilmin ya'malu, kalau dia beramal nglakoni apa ae tapi tanpa didasari dengan ilmu, maka a'maluhu mardudatun la tuqbal, amalnya ini tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan ditolak kalian Allah Subhanahu wa taala. Keranten apa? Keranten amal yang mboten didasari ilmu, maka ma afsaduhu aksar. Sesuatu yang merusak lebih banyak daripada yang memperbaiki. Wonten setunggalipun cerita Imam Sufyan As-Sauri niki wekdal mantun jamaah salat asar teng masjid, ningali tiang salat ba'diyah asar. Nggih, ningali tiang enten wong sembayang mari salat asar. Kemudian ditegur. Ya. Cara menegurnya dia mengatakan begini. "Semoga Anda dilaknati oleh Allah Ta'ala. Yu'adzibukallah. Semoga Allah mengazab kepada kamu." Ngoten lek nuturi niku. Lah, wong niki bantah, "Ayu'adzibunallah bisolah. Apakah Allah akan menyiksa saya karena sembayang? Krono perkara sembayang iki tak Gusti Allah kate nyiksa aku?" Lah, tidak. Gusti Allah tidak akan pernah menyiksa kamu krono sembayange, ndak, tapi Gusti Allah nyiksa kamu karena sholatmu tidak sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi. Sholat yang merupakan afdhalul a'mal, amal yang paling utama, tapi kalau tidak sesuai dengan sunnatur Rasul, nggih pun ditolak kalian Allah Ta'ala, bahkan bisa mendatangkan azabnya Allah Ta'ala. Ternyata nopo? Sembayang ba'dal asar hukume haram. Lah, enten nah, waktu-waktu. Termasuk waktu makruh tahrim yang kita tidak boleh melaksanakan sholat sunat mutlak. Yang pertama, setelah sholat subuh sampai waktu duha. Waktu setelah sholat subuh sampai isyrok, mencoronge srengenge. Isyrok waktu itu termasuk di waktu duha. Itu kita tidak boleh melakukan sholat. Sholat sunnah, makanya sholat ba'diyah subuh mboten enten. Sing enten qobliyah subuh, ba'diyah mboten enten. Kok ana wong nglakoni ba'diyah qobliyah subuh? Napa? Ba'diyah subuh tidak akan mendapatkan pahala, justru mendapatkan dosa. Kenapa? Karena dia melanggar ketentuan fikih. Yang kedua, niku waktu mari ngelakoni sholat asar sampai surupe srengenge maghrib. Waktu mari sampai asar, mari ngelakoni sholat asar sampai maghrib, ini termasuk waktu tahrim, tidak boleh kita melaksanakan sholat. Haram hukumnya. Ketokane kaya ibadah sembahyang sing paling apik, tapi oleh siksone Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Karena waktu itu dilarang oleh Kanjeng Nabi untuk melaksanakan sholat. Nah, ini hal-hal yang seperti ini kalau tidak dielmoni ya susah. Makanya para sahabat dulu pernah mengatakan كنا في زمان العمل أفضل من العلم. Jadi sahabat saya, kita ini berada di satu masa yang dalam masa itu amal lebih utama daripada ilmu. Napa? Krana amale wis keelmonan. Salate langsung delok Kanjeng Nabi, mboten usah ngaji, langsung ketok Kanjeng Nabi sembayang. Maka ditiru. Makanya amal lebih utama daripada ilmu. Tapi di akhir zaman فيأتي زمان العلم أفضل من العمل. Pada suatu saat nanti di zaman ini, saat niki, ilmu jauh lebih utama daripada amal. Kenapa? Banyak orang yang beramal tapi mboten enten ilmu. Sebab kula nggih sering ningali wudu mawon niku lho, kadang-kadang sikute niku lho sik wudu, mboten kebasuh. Lah, nek wuduke mboten bener berarti salate mboten sah. Bab najis, napa mawon sing najis, bagaimana إزالة النجاسة. Bab najis mawon, napa mawon sing najis mboten ngerti. Sehingga kalau tidak ngerti barang najis, pasti akan terjerumus kepada barang najis tersebut. Wonten ulama sing ngandani ngeten. Akhir zaman itu saking longkone ilmu fikih. Di antaranya masuk longkone ilmu fikih, enten wong sembayang jumlahe wong 50. Enten wong 50 sembayang, tapi satu pun tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Karena tidak dielmoni. Itu pentingnya ngaji. Oleh sebab itu majelis yang seperti ini sangat penting sekali. Ada satu majelis zikir, kita zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. ألا بذكر الله تطمئن. Ingat, hanya dengan zikir kepada Allah hati ini bisa tumaknina. Lek kepingin duwe ati sing ayem, adem, tentrem, tumaknina, nggih sing akeh zikir. Dan zikir yang paling hebat nggih sembahyang. Nggih. Kenapa? Karena sholat أقم الصلاة لذكري. Dirikan sholat, kerjakan sholat tujuannya untuk mengingat saya, mengingat Allah Ta'ala. Jadi pun niki terakhir, mulai mang terakhir-terakhir. Para ulama nanti ndawuhaken niki, sampeyan catet niki sing buku niki. Penting niki. إن من أفضل الأذكار خصوصا في هذا الزمان. Sesungguhnya zikir yang paling afdol, yang paling utama, khususnya di zaman akhir-akhir seperti ini, ada dua. Satu, الإكثار من الاستغفار. Banyak-banyaklah membaca istighfar. Yang kedua, الإكثار من الصلاة على النبي المختار. Banyak-banyaklah membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Itu zikir yang paling ampuh di akhir zaman. Akeh istighfare, akeh sholawate. Napa akeh istighfare? Krana akhir zaman akeh dosane. Lah, istighfar niku padha ambek dokter ngilangi penyakit-penyakit. Lek wis penyakite ilang, baru dikai solawat. Lah, solawat niku bimanzilati tib, kaya wewangen. Wong niku lek pun bersih sehat dikai wangen-wangen seger. Pun diwalik. Teko sawah sik rusuh kabeh, moro minyakan, make upan itu mboten tepat. Rusune kotoran dihilangkan dulu dengan cara mandi, kalau dosa berarti dengan cara istighfar. Setelah bersih dosanya, baru memperbanyak sholawat. Nggih, sholawat sak isoke. Nggih, dilaku kenek, mboten dilaku nggih kenek, diwaca ambek mlaku, mlaku nggih kenek, diwaca ambek turu nggih kenek. Paling tidak nek mboten saged sholawat sing dawa-dawa, nggih sholawat sing paling ndek mawon, sighote bentuk sing paling ndek napa? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Napa maneh lek iso maca sholawat Azimul Qadar, Aliyul Qadar. Niki para ulama menjelaskan, barang siapa yang istiqomah membaca sholawat Aliyul Qadar, niki waktu wafat matine ditunggu Kanjeng Nabi sampai dipun masukaken liang lahat. Gini ku, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al aliyul qadar al azimul jah wa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabi al ummil habib al aliyul qadar al azimul jah wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Niku pun diwaca pinten pun sak enake. Situk nggih kenek, ping telu nggih kenek, ping pinten nggih kenek. Pokoke sak bendina niku diwaca. Lek niku diwaca, keterangane para ulama, maka orang itu ketika nazak, ketika sakaratul maut, yang jabut nyawanya itu adalah Rasulullah. Ditunggu ya mbek Kanjeng Nabi. Dituntun Kanjeng Nabi supaya imane mboten lepas. Ingkang saged kawula aturaken, wonten kirang langkungipun kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sakathah-kathahe. Kula akhiri, wabillahi taufik wal hidayah wa biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, makaten ingkang sampun diaturaken kaliyanipun Gus Muhajirin, mugi-mugi ilmu ingkang sampun diparingaken dhateng kula panjenengan dados ilmu sing manfaat barokah. Amin. Intinya terakhir niki wau, zikir yang paling afdol, yang utama di akhir zaman niki zikir apa wau? Iktsarul istighfar, ngakehne maca istighfar lan maca sholawat. Istighfar, sholawat, istighfar, sholawat. Mugi-mugi dadi ilmu sing manfaat. Amin Allahumma amin. Para rawuh rahimakumullah. Nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya, khususipun dhateng Habib Abdullah, Gus Muhajiran sedaya, para Gus Hafid lan sedaya para sesepuh Mbah Zakaria. Insyaallah majelis zikir wa ta'lim Kiroso Al Hikam Darus Sofa menika badhe ngadakaken riyadhah. Insyaallah tanggal 6 dinten Ahad, tanggal 6 Februari insyaallah. Nyuwun yang pangestu panjenengan sedaya, mugi-mugi sedaya jamaah ingkang akan riyadhah nika tansah pinaringan ridhani Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi panjenengan sedaya ingkang sami rawuh, menawi wonten wekdal monggo nderek-nderek riyadhah. Insyaallah berawal di tanggal 6 Februari dan berakhir di malam nisfu Sya'ban tanggal 18 Maret insyaallah. Niku sekilas info. Keranten iki sampun dalu, para rawuh, ancene wis dimulai wis bengi. Lamun iso ya rada awan ngoten ya. Karena mulai bengi ya marine bengi. Mudah-mudahan keikhlasan panjenengan, hadiripun panjenengan wonten panggonan majelis niki estu-estu beto asar ingkang sae. Beto labet ingkang sae, beto kemanfaatan, keberkahan. Dawuhipun Habib Abdullah, dadi sesuatu yang manfaat, manfaati, dan barokah, barokah. Insya Allah barokah dunia akhirat. Amin. Amin Allahumma amin. Kuncine nopo? Ikhlas. Nah, sing ikhlas sampean. Sampean nalika sila ya wis kudu lahir batin. Ngoten nggih. Moga sareng-sareng donga dhateng Allah. Ya amanal khaifin, amin amin ma nakhaf. Ya amanal khaifin, sallimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, najina mimma nakhaf. Ya wali salihin, kun muwalina wa kaf. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wa kulli mujahidin lillah bi ahli al-badri. Ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibi. Wa min hammin wa min ghumma bi ahli al-badri. Ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin wa daf'i masa'atin 'anna li ahli al-badri. Ya Allah, salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibi. Wa ali sadatin ghurrin bi ahli al-badri. Ya Allah, salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad rabbil alamin. Allahumma nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-daimah fid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma sallimna ya Allah wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatana wa talamidana wa jama'atana min afatid dunya wa adabil akhirah wa fitnati ma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya alima ma fis sudur, akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi, waftah alaina abwabal ilmi wa zayyina bil akhlaqil hasanati wal hilmi. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta as-samawati wal arda abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sepindah malih ngaturaken jazakumullah hasanal jaza kados sedaya para rawuh, khususipun ingkang nyengkuyung kesuksesan kegiatan dalam menika. Mudah-mudahan apa yang panjenengan keluarkan senantiasa diganti oleh Allah lebih banyak, lebih berkah. Amin. Amin, amin, amin. Amin. Kula nyuwun tolong dateng sedaya Pak Diono, Abah Abah Abah. Hakim, Ustaz Hakim, Abah Dayon, Abah sedaya pun langsung riyin. Niki pun kadung dibelehne wedhus. Pun ngapunten ingkang kathah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.